Wah. Jadi hari ini apa ki? Brambang Darpong panen, Bos. Ora rapi bojomu kan apa? Gelem ora? Tapi manyar tau. Apa wis kawak. Aku lagi patene kok kalkulasi to. Masa malah gigi kena banyu panas. Nak banyak panen. Ora iki lho. Jadi panen brambangmu. Panen. Aku pengen nyurpe brambangmu, Bos. Ning sawah kan ngomong nih. Gak, yo maksud iki kualitasnya gede-gedene iki lho, Pong. Oh, standar ini karena musim 3. Lho, iki rendang kok 3 piye to? Kan dulu to. Ora iki ngungkak iki seputar ora to jane. Pak, yo, Ya nek sak Gede, Pong, ya? Rong kental. rong kental eneng. Enak. Ora enak rong kental. Eneng. Awas lo paku lho kok. Kene, hei, klo. Sing lore, Bos. Lore, Bos. Kowe mikir ora pernah kesewangkut lho kok malah gar kok. Brambange jan aduh mentem lakune lho. Udah madhep ngene apa to? Iki wis tuwa ya, Bang. Iki sakmen iki 2 kilo enak iki ya. Enak iki. Ya luwe wong 2 kilo. Wis ngulino maling babon kan iso to. Nah, jadi ngomong-ngomong lho Bang kok baban barang saprol iki. Piye to, Bro? Jadi iki ada brambang iki 2 kilo lebih, Bos. Hampir 3 kilo ya. Iki piye mepene iki ta, Bos? Iki wae penyanyi Darpong alhamdulillah wis panen. Jadi brambangnya kualitasnya gede-gede, Bos. Jadi monggo sing arep pengen Tuku. brambang ngene Darpong, Bos. Soalnya iki wis panen, soalnya iki lagi minimal iki piro nggih? Ya proses, tapi iki piro iki nggih? Apa 2 bulan. Enggak, maksudnya iki nggih berarti iki lho. Eneng Karo. piro nggih lah ngomong 2 kental. Eneng ya 2 kental. Lu wah sawah sih akeh kok. Jadi niki lho, Iki Bos. pirang bulut ya, Mas? Ini 2 bulan. 2 bulut tok. 2 Rong. bulut setengah. 2 bulut setengah. Jadi iki lak brambang iki mepene piye, Pong? Dicantole, Pong. Lho. Lho ketoke, Bos. Dicantole. Ndang to kowe ndang junjungan. Dicantole, Pong. Brambang iki Durung. Cinta-cinta dasmu. calon ndase piye to? Brambang iki kayak dhuwur kok, Pong. Iki ben iki sik. Oh, ben gak- Cinta-cinta iki nggo ben awet tok kok. Oh, yo nggo ngawetne. Gak wis suwi gak ketemu kok iso kocil. Kocil. Polo. Kene isine. Ngono kuwi lho, Bro. Kok kene polone piye to? Lah nek isine apa ora? Urut to. Jadine ada iki 3 kilo. Kita ora njaluk sak bengkok gak lah. Oleh diserampang sik cangkem. Ngono. Iki karo cuma ngono to, Bro. Apa? Iya terasa hidupmu Serampang cangkeme. Ya lu sak bongkok iki lho. Oleh ngopeni koyo bayi ya. Kok ngopeni ora kaya bayi to, Bro. Lah, kok lo nyemprat jam 2 bengi, Tom? Nyemprot iki wis tugase wong tadi Brambang. Ngono lho, Bro. Kok kowe iki kok Yo, Bos. Brambang, Bos. Monggo narak sing pengen tuku ya. Pokoknya monggo langsung DM Darpong mawon. Langsung DM yo. Langsung DM. Wis kualitasnya Brambang tak kene apik-apik, Bos. Gede-gede sak jempolan. Yo sitoke iki butuh proses, Bos. Tuku ra rugi yo. Ya ora rugi tuku. Dijamin ki pedes ya, Tom. Dijamin. Allah. Ora bakalan rugi, Bos. Tuku Brambang. Heeh. Ya kalau ning kono sik neng, Bro. Iki Ning kono kira-kira. iki disimpen setahun ra ilang yo. Oh, Mempas. yo ora ilang to. Malah mimpas. Oh. Terus, Bos. Yo dhewe karo dhewe to. Ini kira sah. Sik to kowe aja wedu bawakno. Jadi gak usah diragukan kalau Brambang Darpong delok ta kaya ngene iki lho. Heeh. Kualitasnya iki lho inget ana. Gede-gede yo. Gede-gede sak jempolan sikil. Heeh. Iki lho, Mbok. Puluhan tahun tetep awet. Awet. Iso. Lah, saiki lho. Duit karo Brambang lho, tetep awet iki nih. Heeh. Bos. Nek ra dipangan. Soalnya sudah ada yang pembelinya, udah ada. Belum. Belum ya? Bang, sudah ada pembelinya? Belum.
gampang lho. Yo iki yo ini gampang soalnya Bang Baku ini gampang soalnya proses sendiri. Jadi ini kantor disusup kok. Ini monggo. But, golek suta but. Tapi rasane gelombang cilik-cilik. Iki sing kok begini, Bang. Di dadine monggo pinara. Mangke lak sing butuh DM jar pengawon. Pokoke kok dhewe iki lagi kita nang buta iki lagi ngetes syuting to. Bro. Dadi ini kayak pekerjaane ora Pekerjaane. kerja sing yo tekun pol ya. terus kowe bagian Minus sing lonte. enggak omong-omong lho Bang iki tenan pura kowe lho diarep Bang kuwi lho Bro iki tenan pura to Ya mbut takon ono. enggak ya dadine yo ngono kuwi lho jenenge wong iki yo urip iki ora ana sing jujur ngene Lah kowe jujur apa ora? Sapa? Kowe. Nek ora kuwi lho ya akeh orane to kok yo ora iki diblek nek kene kabeh ora to Pam Ya, tak kono terus inget kan syutingan to iki Ya apa? Muga-muga gak udan soalnya ini masih proses pemepean bos. Ini kalau udah tutup bang. yo. Ditutup selambu. Selambu apa tak? Lumut. Waktu-waktu hujan langsung ditutup, siap Langsung ditutup. Ini gue kan siap. Saiki awakmu kan wis tetap orang desa Kenarjo ya, orang Jombang ya. Ngurus no KTP ta, Bro? Jadi Apa? Allah, kowe KTP yang ngurus. Menit. Salah minggu 2026 nganu lho. Saya gak mempunyai KTP ini disuruh kembali ke desanya sendiri lho ya. Pokoknya wis Pak, aku tulung sapro sing ini anak gue gampang tolong ganti urus suratnya KTP Pak Pro dirapet ini Pak dirapet dulu lah. Oleh sapa? Oh, alah yo karek lurah to, Pong. Sapa sate kowe gelem ora to? Ora gelem, Pong. Nenek ayu. Ayo gelem. takonono kuwi kok. Sering Bang. Wis aliran karo kowe gak rapi. Takonono sering kenapa? Sapa? Apa? Aku. Wis suwi kan gak ketemu we. Apa ora kangen ngono lho? Kangennya masa ndak woro-woro to, Pro? Kangennya dalam hati kita sendiri. Ngono lho. Iki proyeknya, Bos. Bang. Pokoke yo sing pengen Kebaan, pinarak. Bos. Oh, dioke tok. Nah, wis. Dadine kebaan. Ya kuwi kepekaan ngene katoke. Dadine pinarak pokoke sing pengen pesen brambang gede-gede iki brambang. Tapi prosesnya harus sabar. Iya. Kuwi kok pitak ora to jane? Tak pitak. Nah, ngono lho. Paling 5 hari tong, jaringan. Lah udan ora iso to, Pong. Jumlah naik gak udan, Lur. Ngono lho. Jodek meng mbok pitek ora to, Pro? Lah yo kelas kok tapi siji ki lho. Ceket mau ora barang pitak lho. Mosok kowe ora kangen ngarit. Ngareti kangen ya suka tapi siji biasane ngene iki tak ariti. Kayak dong telo barang wis saiki aku wis gak duwe wedhus. Dadine ya wis. Hoi. Hoi. Dadine ngono lha kalau bengak-bengak kan kamu lesu. Iki brambang ora. Jere bunga-bunga cangkemmu lesu jere, Bud. Iki nek wani. Kompet di 3 ratus. Aku langsung duit tuku to kok kaya wong tipis ae to. Kayak kelas di syuting Pro. Wis ditinggal rabi kae yo ngono kae cocote. Dadine Kayak kowe biasane ngono ya. lho wis arep gendeng to suwe-suwe padha korat. Iki tak anu iki dadine brambang iki. Pira wi wis e? 8 menit. Ora nek duwe eling kanca to. 8 menit. Lah nyapa eling kanca wong batur ya ana sing eling. Nah dadine iki lho Lur ya. Wong Nyapa to? Ngevlog barang. lho disoting Ngevlog ben apa? disoting ta Pro ngono kuwi cocote ditinggal rabi sok koyo ngono to. Ada nesu lho. Dadine Jere ngevlog ben apa ya? wong urip lak ditinggal rabi kaya aku ngene iki aku wis biasa. Mosok ditinggal rabi. Aku yo kasihan dengan teman itu saling membantu. Wis kebengi melok ora? Oh, Neng dhisik, wis Take me kebengi out. melok ora ning kantor desa. neng kantor desa ya karek jam pira sik? Soale aku Bar leh ngisa ya, Bang. Bar magrib. bar magrib insyaallah sik salat. Jam 7 aku wis gak iso. Terus Mbak. Iso gak iso lah jam 7 wis. Oh pacarmu. Oh bakal SK pacar iki. Oh kowe aja ngono to, Bud. Lampisanmu, hatimu, pikiranmu aja langsung mbok lempar soalnya lagi tinggal Arep ngopeni pacare wong neh. oh tekan yang April. April dah. Nah, itu lor. Arep ngopeni pacare wong neh. Bangennya malah ngopen pacar wong gitu.
ribut. Sungguh ki apa Iya, iya. teko kok. Lho gak ki ning krian bareng ning rokoke. Oh alah krian apa? Oh iya. Nah, takune ngerek jebut. Wis panen, dadine Bang muga-muga ngerek apa? dungane sukses dan Ngerek jebut. apa ya? Kalau ya. Wis tak pek. Berkah pokoknya tandurane Aku kan selalu ngerek jebut kuwi karo Delia kan ngirim nang apa Delia. jenenge selalu bertambah maju, Bos. Piro? Jadi semono lur. Wis ndang, buat beli tahu gali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.